wayang puter menika ingin namung kangge tontonan, tapi juga dadi tuntunan. Sak derenge pun kalau laksanakan cerita-cerita menika mbok menawi wonten kalepatanipun sak mangke kula nyuwun pangapunten. Ucap kacarito ini menikah badai amin ini carito saking watenik pandepuan pandepuan watenik teratah tuban sinten tengkangan gaya gino teratah tuban ini menikah Raden Sahid utawi dan Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo menikah putra saking Adipati Tuban inggih menika Tumenggung Wilatekta putra saking Nonggolawe jaman kerajaan Majapahit. Inggih kadhetan ibu inggih menika Dewi Saroh. Ya tak rumangsani kang mulya kabeh awake wis seduh. Weh lah berarti sing nyolong sapiku biyen kae kowe. Nggih sedaya pancen kula ampai lumane kok nyolong sapi jeng Sunan. Sing liyane nyolong sapi. Lah berarti sing arep rusak bojoku kae ya kowe biyen. Duh, saestu. Ya pancen sedaya kula lampai ngolimon. Lampai kok kanggo rumahku. Yo, kowe mareo kapungkuran. Nemen ana santri-santrian iki kok kok kowe abuso. Sesuci ing panggonan Banyu kang bening kang kancer gedhe. Dang suci yen dingin diwarai sahadat tauhid sahadat Rasul marang santri-santri ing kapungkurane. Oh nggih. Jeng Sunan kawula nyuwun pamit. Kang Supra ayo aku terno Kang Supra Wisto. Kono dhewe iso kae ning kene. Nggih. Santri-santri kok kabeh. Iki ngene yo. Gandeng aku. Dino saiki diutus para sesepuh wanda wali ya kuwi ora mung wis tetep jejeg kudu arep gawe masjid. Ya kuwi saka kuwi kurang siji dipasangake aku tapi wis tak sanggupi. Lah mulane iku aja suwen. Aku tetep padha dherekno aku. Ana nang ndi umpamane kayu jati. Ayo padha di. Boleh bebarengnya. Yo boleh yo. Monggo jeng Sunan yen pancen kados ngoten pun kula siap. Sedherekipun sampun sanggup sedaya. Mboten entaring nang badhe mlinjani terus semban panjenengan jeng Sunan. Pak parang motor selamat datang. Pak parang kan buka nih. Selamat.